Heeh, centak nambal ban. Oh, mundu kok gak nambal ban yo mo. Yo centak nambal ban ye. Kangge ning Tuti. Sugeng mirsani nggih ning Tuti. Mat penonton nuwun. Madhep karo sila cedak diadep dhewe yen awake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh Dito pancen nyoto pinuju ngombe toa budhe laka-laka agawe marmeng sana nanging ojo lali marang keluargane. Coba lihat uripe saat dalan kelepakan wajo dek duit sing alang waton bisa kanggo mangan telung ulan. Uripe
tambah lupa oe tambah lupa oe tambah lupa tambah lupa oe tambah lupa oe tambah lupa oe goyang kembali. Yo, masih bersama Margo Laras Pak Indah Suki. Mampir ya. Mas Omek sing duwe ringgit Malaysia. Sadar ming lampahi ulo sawah sapa ndut katon atiku wis kepelut jempol apane lamun bisa jecaketan sliramu
mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku pusing celeret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane Orang bakal atiku keniwang liyan yen si podang ndodot ati kepranan atiku tansaya tak sanani sun pikat mulut Wedal kula aturaken sumangga Bapak. Pak Sutiyo, Pak Indah Suki, Bapak Lami monggo jaipongan. Monggo sampur panjenengan. Monggo nderek jogeten kalangan. Yuk. Buka sithik, Jo. Nggih, nika nggih dipun rawuhi saking Petuk bugang tok aku. Petuk bugang. Mbah Broto Ji, petuk. pamundutanipun gending angkleng katampan Pak Sopo Dewi Nyono sing duwe debet jamu Katampen pasar Solo. turi. Ki Bapak Sukiman Kaur yang wonten ngasem Lemah Bang. Imbang sugeng midhangetaken lewat live streaming angkleng Sopo Nyono Studio Roro Jograng angkleng Sopo Nyono Roro Jograng Ji kita kelaparan punya Bapak Suki Indah Bapak Indah Suki sing duwe mundu Pak Tio sak rojone ngaji bareng Mas Omek sugeng mirsani lewat live streaming Mas Omek sugeng makarya Bu Elia bahkan kok dicekeli kaya ngidek
manis kulitan nelayo mas salugune salugune wong marati pikiran raja kaprah ingkang nyritake ujare sendang kapit pancurane Oh, ya iya. dadi kembang lane nyatane keh padha takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit kabeh secerwa ranggono Oh, ya iya. Jero sekar ambarasari wis mesti kisah dalang sapa nyono Cipatine jarang sukma kalanggan ngundang dalang sapa nyono Mahargyati riping putra rahayon antuk saka Duralaya prayung wulan adang pronto asmara mriki dalang sapa nyono Oh, ya iya. ambar sekar ambarasari wis mesti kisah dalang sapa nyono Rara jungkrang kowe pancen ayu tenan masa iya ora mokal nek gremo nandang kasmaran waspada nom prajuritmu kala perang mula kowe dadi wae tobuyengan Jaka benteng Jaka kowe aja kumalungku terus karepmu kuwi piye coba perang iki Terus? kanggoku durung rampung kowe siliramu karep selak ana Pak Dewi bakul jamu kae to Kang Mas Prabu Kupalo ja kanggo setu ing labuh Wonosago tobat tobat kowe wanita sing nekat lho gak bahaya ta ora ngerti nek germo gondang kowe lanange jagat putra ratu penggeng Prabu Damarmaya
Ji sakti padha wasa Rara jungkerang manuta dipundhut garuk manuta ya jungkerang enak-enak Bendo omahe ronggon pisan aku duwe bebono leh jaluk apa leh candi sewu cek wengi kudu dadi iya jonggrang panyunmu dituruti Sembah nuwun iya Pak Indah Suki monggo bapak kalih kalih Pak Tris Bapak Aris monggo jaipong monggo sampur panjenengan monggo derek joget tayuban Pak sumangga Pak sampure jaipong monggo tekan nggih sepisan malih kita gelar terpanjang Mas Omeng Eka wonten negeri jiran atau Malaysia nah asing lagi kagungan ringgit ya Mas Omeng wonten Malaysia mendengarkan Pak Pina Ibu Pina Kendung Pin waras Pin anu logok masih sing direvi kata tekan sor barongan dioyok pria ayo yuk Mas Omek 2017 rawane marga laras
ditompong gawane kurang akeh lho. perang gede ngene lho Dik kamu gawa kodo keringetan Dik Godone sak piranan. damar wulan ngene lho Dik maju perang ing Blambangan kuwe hati bisa menang boyong wae to boyongnya sakno buke hati remes Dewi Sudo dadi ratu. sakno Dik Anjas moro dimarukan jono. tobat kok gelem ya Damar wulan pranyoto ketiban wahyu biyen dikon ngaret saiki dadi ratu si podang sakren jalan keno pikat tanpa ngelik ngongkar nyucuk nyajak gedem swiwi kederan jadidir rimis aku alas aku teranyo yen ngono kebenaran ora sida tak sembeli dadi tombo gumrangsang mongso-mongso. si podang datang kon cantelan kena pegat tanpa galih ngoceh nyucuk nyajak gedang swiwi keder aja titil rimis aku welas aku terenyo yen ngono kebenaran ora sida tak sembelih dadi tombo gemerangsang angsa-angsa ngoceh nyucuk nyajak gedang swiwi keder aja titik rimis aku terenyo yen ngono kebenaran ora sida tak sembelih dadi tombo gumarangsang angsa angklung sida randha mergo indik-indik. Heeh, ya tumpuk temenan. Pokoke wong mundu iki lho mbok gendenge iki lho. Tumpuk temenan. Iki gak ulangane Bu Hadi, Bu Elia bareng kowe ora roh. Heeh. Delok gong Bulik. Angklung sida randha indik-indik. Gede kelantar panjenengan Pak Indah Suki. Aku bertekan dalam sedaya kata warga mundu sedaya nemon ya. Spasial kangge Mas Omek. Saya kembali ke jiran ya. Selamat mendengarkan. Neng Tuti lagi mirsani mat menonton. Ibu Elia, Ibu Hadi, delok yuk.
dang cumengklep lara runtong rampak logo lalaguning parayangan ana pasundan ambang rong kang gandhe endi gedhe kita gedhe Jawa angklung Sunda parai yangan Hae, ya hao, ya hae, ya hao, ya hae, ya hao, ya hae, hao, hae, hao, hae, hao, ong, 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 Biyen mulo dek Iya mas, seliramu wis tak aturi mbok aturi piye? ning golek bojo dek sing gandeng kaya koordinatore marga laras iki Tenan kok. tenan pungkasane dek Iya, Mas. seliramu jarine digawe lara to ora Ora. urung enak saikine dadi rondo mundu kok dilawan Nanging piye mas? iso piye Kabeh iki wis kebacot. tobat kudu tak tangisi ae Jarak kubur Iya. mana bakal dadi sego. Bayu mowato Ola ketut ku iki tanpa upama. Iya. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tolong. Kadel aku. kabeh mau ora perlu diketuni Ora kok mas. janjiku biyen Dik aku sanggup ngerteni Tenan ya mas. cocok kowe lan aku uga dadi jodhone jarine Mas Omeng ora kena prawane dienteni rondone ngomonge Mas Omeng ki ngono Ora nyono Iya, Dik. sampeyan saged ngeteni. just tetep tak teni tak tinggal nang Malaysia bareng Dik Kenyataane iya tresnaku tulus lan suci. Gak ngono. Sing tak suwun mas, Ya, Dik. sing gedhe pangapurane. Aku tresno tetu jawan selawase. Intik-intik mula
balik nek gak iso goyang duwike balik Intik-intik kulon intik-intik ngitan kowe sing marai ora nyuwun apa sing apa-apa mas bisa sing tak suwun sabar nerima itik-itik nyalor itik-itik ngidul ora tau awor kok ngajak ngumpul kudu brewa no tengah kalen ora sapa malah kok kaya kalen intik-intik ngidul intik-intik ngalor kowe sing marai tobat yen ngetan Ya, Cik. dari ngalor wah kalenan janji tenan bakal amor intik-intik ngulon intik-intik ngidul nek timo nonton palang renting ngumpul tuku jeruk dicampur blewa bareng kepethuk kok ngajak nang sawah buat intik-intik ngetan intik-intik kulon kowe sing ora marai ya ora marahi kok tuku ciu gambare manuk nek aku melu ya sampe besok intik-intik ngetan intik-intik ngidul tresnane tenan ora kumpul ana licak no ngisor ringin nek nyoba gawe tombo pengin saweger mundu kok tuwepak no mundu gumun no Tenang apa maneh katik sindiri bocah. kate eneng priya bering lho Bentrok ini. genane gak eneng priya Nggih, niki bintang tamu saking Nganjuk. Bu Namipun Adi. Ning Retno. Enak priya temen Bu Adi. Nggih, sabar. Nggih, nyang pinar wonten meja kalih niki rombongan saking Kebon Baru Gedung Adem Bojonegoro. Nggih, Tasik Tigang Jaibong kula telasaken rumiyin mantun ngoten mangke sareng-sareng ala